Sederek-sederek kula ingkang pinekahan dening Gusti Allah. Dinten menika dinten ingkang mirungga. Malah tumrap kita sami minggu menika saged kula wastani minggu ingkang ngemu teges mirungga tumraping kita para umat Kristen. Karena ing minggu menika kita wonten ing swasana pengetan dinten-dinten ingkang sejatosipun menika ngewrat intining kapitadosan Kristen. Wonten Kamis Putih, wonten Jumat Adi sakmenika, lan wonten Sabtu Sunyi menapa dene inggih Minggu Paskah. Sakmenika kita wonten ing Jumat Adi. Terus kula piyambak margi werni-werni tetimbangan praktis langkung prayogi kula sowan ing salebeting pengetan Jumat Adi. Nah, sareng-sareng kalian panjenengan sami. Awit sayang menika sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami nyawijakaken wekdal ing salebeting dinten Jumat Adi ingkang ati saestu tumrap kita. Kita nglaramaken manah. Ing salebeting manah sami musik mekaten. Tuing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi, ingkang sing susetyanipun lestantun ing saklami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wontena ing para sederek sedaya. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami sesarengan nglairaken pamuji, lan pamuji menika ugi ngengetaken bab pakaryanipun Gusti Yesus Kristus. Inggih menika ngantos sumadya seda sinalip KPJ 270 gangsal. Kekidungan ingkang tumrap kita sami, sae sederek-sederek kula ingkang sampun dados Kristen dangu, dados warganing pesamuan dangu ing lingkungan gereja Kristen Jawa, menika sampun balung sumsum kalian pepujian menika. KPJ 270 gangsal menika ugi pinanggih wonten ing KPK 260 sekawan. Serana mandeng ing salib tiyang dosa gesang, nebus sagung dosanira. Lan salajengipun karena menika kita sampun balung sumsum kidungan menika, kula mboten perlu maos sedaya ijeman tigang padha menika. Kita sami badhe ngrapakaken tentu kedah sinarengan kalian kapitadosan lan beblesing manah kita sami. Srana mandeng ing salib tiyang dosa gesang. Srana mandeng ing salib tiyang dosa gesang, tinebus sagung dosanira. Dicempe ning Allah kang sinalib ngrembat ngisahaken duraka kita. Swawi ten pandang srana mandeng ing salib tiyang dosa gesang, tinebus sagung dosanira. Napa to damel Gusti Yesus itu yen datang ruwat dosa kita. Napa to damel nambahaken nyawa yen datang nebus dosa kita. Swawi ten pandang srana mandeng ing
Swawingung simring Gusti tiyang dosa sagung dosa kita ten unjukna mesti antuk apura temakesan boten tapi langsung koreno swawi ten pandeng srana mandeng ing salib yang dosa kesan tinapus agung dosa niro. Sesarengan kita sami manunggil ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah ing Gusti Yesus Kristus, dinten menika dinten adi tumrap kawula para tiyang Kristen ing sak jagat menika lan ing sak laminipun jaman. Kawula sami ngraosaken sih paduka ingkang munjuli ing samukawis. Karena kawula sami mengeti dinten seda paduka ingkang nebus sekadahing dosa kawula sami. Duh Gusti Allah, malah inggih paduka mawahi berkah-berkah werni-werni ing sauruting gesang kalawonten ing donya menika. Inggawe saeng menika Duh Gusti Allah, kawula kepareng sami nyawijikaken wekdal. Anggen kawula sami sareng-sareng ngraosaken sih paduka ingkang ngelinangkung pakaryan paduka ing sedanipun Gusti Yesus Kristus. Jadi kalau raosaken kawula budidaya njumbuhaken kaliyan kawontenan ingkang nembe kawula ambah. Awit saeng menika Duh Gusti Allah, tinulungan kawula mawi Roh Suci supados kawula menika kepareng mangertosi nyandak menapa ingkang paduka kersakaken mirungganipun gegayutan kaliyan maknaning sedanipun Gusti Yesus Kristus. Sinaketna kalau mitadosi mekaten ugi kalau cakaken wonten ing gesang murih gesang kawula menika kabrek sumadya ngorbanaken gesang kawula menika murih ndatengaken tentrem rahayu wonten ing sih rahmat paduka ing Gusti Yesus Kristus. Sekadahing pamuji lan panyuwunan menika kawula aturaken dhateng paduka. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binekahan dening Gusti Allah, kula kepengin ngajak panjenengan sami ngraos-ngraosaken maknaning sedanipun Gusti Yesus Kristus ingkang dipun pengeti dening umat Kristiani ing saendenging donya ing wanci menika. Namung kula menika maos saking kitab Rom gangsal. Kitab Rom gangsal ayat 1 ngantos dumugi 11. Panjenengan ingkang sami ngasta kitab suci, kula dherekaken nyawisaken Rom bab gangsal ayat 1 ngantos dumugi 11. LAI menika njejeri unduh-unduhane wong kang kabenerake. Mekaten sinerat wonten ing jarwan basa Jawi. Mulane kita kang wis padha kabenerake awit saka pracaya, kita padha urip lawan rukun karo Gusti Allah marga dening Gusti kita Gusti Yesus Kristus. Panjenengane iku kang dalare kita padha oleh dalan kang anjog ing sih rahmat marga saka pracaya. Ana ing sih rahmat iki dumunung kita sarta kita ngalembono sakjroning pangarep-arep bakal tampa kamulyaning Allah. Lan ora ngomongake iku wae, malah kita iya padha ngalembono sakjroning sangsara. Awit kita padha sumuruh menawa sangsara iku njalari mantep lan mantep iku njalari tanggon nukulake pangarep-arep. Dene pangarep-arep iku mesti ora bakal ngepirani
Awit siye Gusti Allah wis kaasokake ing ati kita dening Sang Roh Suci kang wis pinaringake marang kita. Awit dene ing nalika kita isih padha apes ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita para wong duraka. Ujar ora gampang wong kok banjur gelem mati nglabuhi wong bener. Ewadene mbok menawa kanggo wong utama bisa uga ana wong kang wani mati. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita, awit Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Apa meneh saiki kita wis padha kaberake sarana rae, wis mesti bakal luput saka ing bebenduning Allah. Sebab menawa ing nalikane kita isih padha dadi satru wis karukunake kelawan Gusti Allah dening sedane Kang Putra, mendahane maneh saiki sawise karukunake mesti kita bakal kapitulungan rahayu awit saka gesange. Lan ora ngemungake mengkono wae, kita malah ya bakal padha ngalembono marang Gusti Allah marga dening Gusti Yesus Kristus Gusti kita kang dadi margane nggon kita wis padha oleh pirukun iku. Mekaten pamaos sing kitab suci. Rahayu kita sedayanipun ingkang sami budidaya madosi wasing pangandika menika inggih gegayutan kalian anggen kita sami mengeti sedanipun Gusti Yesus Kristus ing dinten Jumat Adi. Rahayu kita ingkang sami mitadosi, rahayu kita ingkang sami ngejakaken wonten ing gesang. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah ingkang semebar wonten ing pundi-pundi papan. Salah setunggaling tembung populer ingkang asring kita pireng, kita waos, kita lairaken ing pangandikan wonten ing salebeting minggu-minggu swasana Paskah. Saya wonten ing prapaskah mekaten ugi ngantos dumugi ing paskahipun. Menika salah setunggaling tembung ingkang populer menika korban. Terus menawi Kamis Putih lajeng sak menika Jumat Adi lajeng benjing minggu menika mengeti wungunipun Gusti Yesus Kristus ingkang sami kita sebat Paskah menika sedayanipun boten saged kauwalaken kalian tembung wigatos inggih menika korban. Menika kula wastani inti iman Kristen saged ugi mawi tembung korban. Nah, senajan tembung korban menika tentu mboten namung pinanggih wonten ing kalanipun Gusti Yesus Kristus sinalib wonten ing Golgota, nanging menika sampun wonten ing perjanjian lawas. Kita sami mangertos wonten ing perjanjian lawas miturut adat ingkang kelampahan bangsa ingkang piniji dening Allah lan inggih sinerat wonten ing kitab suci menika gadhahi tradisi padatan namanya gegayutan kalian soal keimanan inggih menika ritual korban ingkang dados inti lan jejering korban menika mawi pralambang cempe ingkang tanpa cacat piniji kakorbanaken kaaturaken dhateng ingkang dipun beteni. Nah, wonten ing perjanjian lawas menika rinakit wonten ing werni-werni lelampahan.
Neng menika dados tradisi gegayutan kalian keyakinan kapitadosan. Patrap anggenipun bangsa ingkang piniji ing Allah menika sami manembah dhateng Gusti Allah. Kepingin meratelaken syukur dhateng Gusti Allah mawi patrap korban. Korban cempening tiang ingkang miji cempe tanpa cacah. Nah, wonten ing perjanjian anyar itu soal gesang kasambung raketaken kalian korban. Dados korban menika mesti wonten ing perjanjian anyar menika kedah manunggil kalian pakaryanipun Gusti Yesus Kristus ing sangsara lan sedanipun. Lan tentu mangkenipun menika kaajab maknaning korbanipun Gusti Yesus Kristus menika ugi dipun petutaken dipun lampahi dening umat ingkang mitadosi. Nah, menawi kula maos wonten ing kitab Injil, sekawan Injil menika sedayanipun menika ngemot bab sedanipun Gusti Yesus Kristus. Menapa sebabipun kula matur mekaten margi wonten ing Injil-injil ingkang asing sinebat Injil sinoptis lajeng ugi Yohanes menika asring beda-beda. Wonten pasekci cariyos ingkang pinanggih wonten ing Injil sinoptis nanging boten wonten ing Injil Yohanes utawi kosok wangsulipun. Nanging bab sedanipun Gusti Yesus Kristus menika kaemot wonten ing sekawan Injil. Matius 17 ayat sekawan dosa gangsal ngantos dumugi 56 ngewrat bab menika. Markus bab gangsal 11 ayat 3 dosa 3 ngantos dumugi sekawan dosa setunggal ngewrat bab sedanipun Gusti Yesus Kristus. Lukas 13 ayat sekawan dosa sekawan ngantos sekawan dosa gangsal ngemot paseksi bab sedanipun Gusti Yesus Kristus. Yohanes 19 ayat 28 ngantos dumugi 3 dosa ugi martosaken bab sedanipun Gusti Yesus Kristus. Sekawan Injil ingkang paring paseksi bab sedanipun Sang Kristus menika pancen inggih kedah kita akeni wonten variabel, wonten kebermacam-macaman. Boten sedayanipun menika persis ngingingi menapa-menapa ingkang kelampahan ing sakiwa tengenipun kedadosan Gusti Yesus Kristus menika sinalip sedo. Wis wonten variabel. Kitab Injil Matius wonten bab-bab ingkang perlu katengenaken gegayutan kalian bab sangsara lan sedanipun Gusti Yesus Kristus. Mekaten kitab Markus menika bab gangsal 11 inggih kepengin nengenaken bab menapa ingkang dipun sekseni kelampahan wonten ing sangsara lan sedanipun Sang Kristus. Injil Lukas martosaken ing bab 23 inggih wonten variabel lan Injil Yohanes bab 19 menika inggih wonten ingkang perlu dipun tengenaken. Senajan para penafsir menika sami sapamanggih Injil Yohanes menika sinerat ngrumini tigang Injil Matius, Markus, Lukas lan wonten ingkang pancen sinerat gegayutan kalian anggenipun mbeblesaken maknaning lelampahan-lelampahan. Wonten ingkang mastani Matius, Markus, Lukas menika langkung nengenaken bab paseksi faktual, historis, fakta. Yohanes menika sampun ngwerat teges ingkang langkung lebet. Mboten namung nengenaken soal faktual historis, nanging nengenaken maknanipun. Nah, sederek-sederek kula ingkang pinuntahan dening Gusti Allah, kula maos rum gangsal
Ing ajeng kula matur menika wonten Kamis Putih, menika wonten Jumat Adi, menika wonten Sabtu Sunyi, menika wonten Minggu Paskah. Nah, kula pidak radi tengah. Nanging menika mboten namung soal tengahipun, nanging soal inti keyakinan Kristiani menika pinanggih wonten ing sedanipun Gusti Yesus Kristus. Tentu mangkenipun katutupan wonten ing wungulan sumengkanipun. Nanging sedanipun Gusti Yesus Kristus menika inti keyakinan Kristiani. Nah, Rom gangsal menika paseksi saking rasulipun Allah ingkang piniji. Kados pundi Rasul Paulus menika anggenipun mitadosi nyandak bab sedanipun Gusti Yesus Kristus. Maknanipun tegesipun menapa wonten ing gesangipun manungsa. Kula waos saking Rom gangsal wiwit ayat 6 panjenengan sami ngetutaken pamaosing panandika menika. Awit dene ing nalika kita isih padha apes ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo kita para wong duraka. Saben tembung menika ngemu teges ingkang mestanipun perlu dipun jlentrehaken. Margi ngemot bab-bab ingkang kinandhut menika lebet awit dene ing nalika kita isih padha apes ingkang kinersakaken apes menika kawontenanipun manungsa ingkang winates lan ringkih margi winengku ing dosa. Menika ingkang boten dipun akeni dening boten sedaya tiyang. Kamangka menika sejatosipun manungsa menika boten wonten setunggal tiyang sakmursita pisan. Menika ingkang boten kalepetan lan winengku ing dosa. Wonten ing kawontenan ingkang apes. Ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, menika tegesipun Allah ingkang rawuh wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang kula matur secara historis menika dipun sekseni lan kawartosaken dening Injil Matius, Markus, Lukas lan Yohanes. Menika wektu kang pinesti Allah nindakaken pakaryanipun anggenipun nebus dosanipun manungsa. Ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo kita para wong duraka. Terus tembung duraka menika inggih nunggil misah kalian tembung apes. Menika sami tegesipun ingkang badhe mratelakaken kawontenan kita manungsa ingkang winengku ing dosa. Ing ngersanipun Allah wonten ing lampahipun manungsa kula lan panjenengan lan sedaya tiyang menika sejatosipun inggih kawarna ing kadurakan. Sae ingkang pinanggih wonten ing angen-angen pemanahan, ingkang pinanggih wonten ing pangandikan, ingkang pinanggih wonten ing solah bawa. Menika manungsa winengku dening keapesan lan kadurakan ning ing wekdal ingkang pinesti dening Gusti Allah. Gusti Allah menika rawuh awit dene ing nalika kita isih padha apes ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo kita para wong duraka. Ujar ora gampang wong kok banjur gelem mati nglabuhi wong bener. Ewadene mbok menawa kanggo wong utama bisa uga ana wong kang wani mati. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita awit Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo kita
nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Kados-kados menika kita menika maos ayat-ayat ingkang dipun ambali. Nanging menika anggenipun badhe Rasul Paulus menika nengenaken. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita. Terus Gusti Allah ingkang rawuh wonten ing Sang Kristus sumadya sinangsara lan sedo menika kawarna lan tinalesan margi sehipun Gusti Allah. Mboten sanesipun. Menika margi sehipun Gusti Allah. Terus kita mangertos wonten ing perangan menika. Sih ingkang tulus, sih ingkang murni, sih ingkang salugu, sih ingkang sampurna menika mesti kepengin ingkang dipun kasihi menika sami manggih wilujeng. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita. Awit Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Pangandika ingkang napa menika ingkang kula sebat menika rasulipun Gusti menika negesi bab sedanipun Gusti Yesus Kristus menika pratelaning sehipun Allah ngantos ngorbanaken sariranipun dening para pinter menika mastani menawi wonten ing perjanjian lawas menika wonten simbolisasi wonten pralambang gegayutan kalian korban wonten ing perjanjian anyar menika katetepan Allah menika ingkang ngorbanaken sariranipun murid manungsa lan donya menika sami wilujeng. Nah, tentu pakaryanipun Allah ing sedanipun Sang Kristus menika katututan dening pakaryanipun lan pangwasipun Allah. Apa meneh saiki kita wis padha kabenerake sarana rae, wis mesti bakal luput saka ing bebenduning Allah. Sebab menawa ing nalikane kita isih padha dadi satu wis karukunake kelawan Gusti Allah dening sedane Kang Putra, mindahane maneh saiki sakwise karukunake mesti kita bakal kapitulungan rahayu awit saka gesange menika soal Paskah wumunipun Gusti Yesus Kristus. Dados menawi kula mendhet dinten Jumat Adi kula sesarengan kalian panjenengan menika inggih ngantos mangke dumugi anggen kita ngraos-ngraosaken menika wumunipun Gusti Yesus Kristus dinten Minggu. Nah, ayat-ayat ngendikaaken kalanipun kita menika tasih wonten ing kadurakan, kita tasih wonten ing kaapesan, kita tasih winengku ing dosa menika kemawon Gusti Allah menika ngukup-ngukup. Nah, tembung ingkang mbok menawi ugi awis-awis kaginakaken. Nah, tiang-tiang dusun padusunan yang Jawi pasna tembung ngukup-ngukup menika tegesipun inggih dipun kukup-kukup dipun rayuk-rayuk margi gambaranipun menawi kula sambung rapetaken kalian tembung menika lan ayat-ayat menika manungsa menika kok kepengin kemawon tasing pating blesar nebih saking Gusti Allah menika dipun kukup-kukup murih wilujeng. Nek wonten ing kitab Injil menika wonten pasemon bab anak blasah. Menika dados gambaranipun manungsa. Wonten ing lampah menika demen blasah. Ning sok sinten ingkang ngrumaosi pamblasaripun lajeng kasinungan kenthek wangsul kinukup dening Gusti Allah dipun kukup
kalanipun anak blasar menika ketingal wonten ing katebian Sang Rama ingkang dados pasemonipun Allah menika tumunten gembregah. Karena menapa? Karena anggenipun kepengin tumunten ngukup anak blasar menika. Menika sehipun Allah. Wonten ing gesang padintenan mbok menawi wonten ing gesang ing Brayat menika ugi pinanggih bab menika. Terus tiyang sepuh ingkang nekseni, ingkang nyumerepi, ingkang mirsani anak menika blasar. Menika tentu dipun kukup-kukup murih wilujeng. Kula menika asring matur dhateng para sepuh mboten prayogi lan miturut kula cengkah kalan nilai Kristiani menawi ngantos wonten tiyang sepuh menika ngendika dadiya godhong ra nyuwek dadiya banyu ra nyawuk menika tegesipun pun bucah margi blasaripun. Neng tiyang sepuh ingkang kasinungan manah penggalih kasepuhan gayutan kalian anak menika mesti dipun kukup-kukup. Allah menika mekaten. Terus menawi kula panjenengan menika ngraosaken patraping anggen kita sami gesah. Menika asring kita menika ngenter dhateng pamblasar. Patraping gesang ingkang cengkah kalian kersanipun Allah ing menika dipun kukup ngantos Gusti Allah menika sedo ing Sang Kristus. Supados kita menika saged dipun kukup. Nah, kalanipun kita wonten ing kadurakan, ing kadosan, ing kaapesan kinukup dening Gusti Allah. Menapa malih kalanipun kita menika sampun kedah nampi Sang Kristus ingkang sedo lan mangkenipun wungu menika mesti linangkung kinasihan dening Gusti Allah, karukunaken dening Gusti Allah antawisipun manungsa kaliyan anak Allah lan inggih ing antawisipun manungsa kaliyan manungsa. Menika soal kerukunan menika ingkang kapangandikaaken ugi wonten ing pangandika menika dados salah setunggaling makna bab sedo lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Nah, sederek-sederek kula ingkang dinerkahan dening Gusti Allah. Tentu kita menika wonten ing swasana Paskah menika menawi saderengipun pandemi, waduh menika wonten werni-werni cara patrap anggen kita sami badhe kepengin mangeti Gusti Yesus Kristus. Wonten ingkang mawi patrap sesarengan dhateng gua-gua ingkang cinawisaken kangge manembah lan pandonga. Wonten ugi ingkang sinebat ugi tiyang sami ngambah napa menika kados-kados ngetutaken kasangsanipun Sang Kristus kalanipun menika ngambah Via Dolorosa. Semenika sedayanipun patrap wonten ugi ingkang tentu ngibadah kajawi kegiatan-kegiatan ingkang kaajab menika kita menika langkung bebles lan ngraosaken maknaning sangsara sedo lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Nah, anggen kula maos pangandika menika, kula menika kepingin nengenaken sedanipun Sang Kristus menika sedo ingkang mulya. Malah menawi kula njangkepaken mekaten sangsara lan sedanipun Gusti Yesus Kristus menika sangsara lan sedo ingkang mulya. Kamulyan bab sangsara lan sedanipun Gusti Yesus Kristus menika saged kita lacak wonten ing kitab Injil ugi. Terus wiwit Gusti Yesus Kristus
menika wonten ing satengahing bangsanipun sampun sinengitan ing kathah, sampun sinengitan. Neng Gusti Yesus Kristus menika terus kemawon budidaya senajan sinengkitan tinampik dening ngakathah dening manungsa. Menika Gusti Yesus menika mboten tumunten lajeng mbabar patraping sugengipun ingkang nukulaken bab-bab ingkang datengaken dredah, boten. Terus malah nering salib menika ender ingkang boten saged dipun tawar. Menika konsistensi Yesus. Senajan dipun taweni menapa-menapa wonten Matius bab sekawan menika pangandikaaken Gusti Yesus Kristus boten kersa. Senajan inggih para murid ingkang ngetutaken lan mitadosi lan inggih ngantos sedanipun Sang Kristus menika ndungkap menika para murid dereng nyandak menapa ingkang dados posing pakaryanipun menika Gusti Yesus Kristus menika napa mberek lan inggih budidaya sampun ngantos sangsara lan sedanipun menika nukulaken bab-bab ingkang cengkah kaliyan katentreman. Wonten taman Getsemane Petrus menika ngunus pedang simbolisasi kekerasan. Gusti Yesus ngendika sarungna pedang. Terus Raja Damai menika panjenengan inggih ngener dhateng kajeng salib. Ngener sinangsara lan sedo menika ingkang dados enering sugengipun. Konsistensi menika dipun lampahi. Ngantos makenipun menika sedo. Terus menawi kita migatosaken bab menika, sangsara lan sedanipun Gusti Yesus Kristus menika sangsara lan sedo ingkang mulya. Atur kula menika tentu sedo mulya menika beda kaliyan sedo nestra. Yang sedo nestra menika tilar donya ngorbanaken sarira gesang nanging nukulaken bab-bab ingkang cengkah kaliyan katentreman. Nabi Rasul Paulus menika ngendikaaken ujer ora gampang wong kok banjur gelem mati nglabuhi wong bener. Ewadene mbok menawa kanggo wong utama bisa uga ana wong kang wani mati. Wis kita mangertos. Wani mati menika asring dados simbol puncak orang berkorban. Nem-neman ingkang nembe sih-sinian menika mbok nawi inggih asing nglairaken wis apa wae kanggo kowe mati tak belani wani mati. Wonten ing soal-soal kebangsaan kenegaraan para pahlawan menika sinebat pahlawan margi menika ngorbanaken gesangipun mbelane bangsa lan negarinipun wani mati. Terus wani mati menika simbolisasi puncak pengorbanan. Nah, nanging menawi wani mati menika nukulaken bab-bab ingkang cengkah kaliyan katentreman. Menika mati nestra. Gusti Yesus Kristus sedo menika mboten nukulaken dredah cecungkrahan menapa malih menika ngantos nukulaken peperangan. Mboten. Terus menika ingkang kula sebat sedanipun Gusti Yesus Kristus menika mboten nukulaken konflik politis. Mboten. Sedo ingkang nesta menika saged nukulaken konflik politis. Margi menapa margi eneripun menika pancen politis.
Gusti Yesus Kristus mboten kersa neripun menika mboten badhe wonten ing istana Romawi, mboten. Neripun menika mboten mengku pangwaos dados pangarsaning agami ingkang mengku pangwaos kepengin dipun ladosi, mboten. Gusti Yesus Kristus menika pelados korban ingkang sumedya ngorbanaken sariranipun nandhang sangsaya lan sedo, mboten nukulaken konflik politik. Menika sedo ingkang mulya. Sedo ingkang mulya menika inggih mboten nukulaken dredah sosial, konflik sosial. Wis menawi tiyang sumadya wani mati menika nukulaken konflik sosial, menika sedo nista. Mboten luhur ajinipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Gusti Yesus Kristus menika sedo ingkang sami kita pengeti sak menika dening umat Kristen sak donya menika. Sedo ingkang mulya, sanes sedo ingkang nista. Menika persoalan pengorbanan. Nah, menawi mekaten, menawi kita sak menika mengeti Jumat Adi wonten ing jaman sak menika, prayogi menawi kita menika terus kemawon nukulaken mekaraken mberet manah kita sami menika sumedyaning manah patraping gesang ingkang kawarna ing pengorbanan. Menika lak gampil dipun lairaken, ning boten gampil dipun cakaken. Kula sejatosipun menika inggih ngraosaken mboten ngantos dumugi pengorbanan pati, nanging pengorbanan kepentingan, malah ngantos ugi korban rasa. Menika mestanipun menika wonten sumedyaning manah. Tiyang korban rasa menika mboten gampil dipun ungel-ungelaken tiyang. Saya ingkang pangandikan langsung ingkang mawi bisa menika medsos dipun unek-unekaken tiyang ingkang kasinungan patraping gesang pengorbanan mboten menapa-menapa. Margi menawi menika lajeng dipun lampahi mawi emosi, menika malah saged nukulaken konflik sosial lan ugi konflik politik lan tentu babal konflik-konflik sanesipun. Sumedyaning manah gesang kawarna pengorbanan. Sae wonten ing Brayat, sae wonten ing Pesanguan, sae wonten ing negari bangsa lan masyarakat. Menika luhur sok sintena ingkang sami sumadya gesang lila berkorban, menika lampah luhur ingkang kinersakaken dening Gusti Allah. Kita saged ngecakaken setunggal perkawis menika mawon. Menika tentu menika ingkang kinersakaken dening Gusti Allah. Anggen kita sami mengeti dinten agung agami inggih menika kami Kristen. Menika wonten wohipun. Menawi pengetan-pengetan dinten agung agami menika nukulaken bab-bab ingkang ndatengaken kawontenan ingkang cengkah kaliyan damai sejahtera salum katentreman. Menika saestu miturut kula cengkah kaliyan kersanipun Gusti Allah. Jumat Adi kula matur panjenengan sami atur salam dhateng sedayanipun. Menika selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Amin. Kula dherekaken ing salebetting
pandenga. Duh Gusti Allah ngaturaken panuwun syukur Duh Gusti Allah. Wonten ing dinten ingkang adi menika kawula paduka parengaken mengeti pakaryan paduka ingkang endah. Anggen paduka sinangsara lan sedo ngukup gesang kawula menika, murih kawula menika kaluaran ing saking kaapesan, saking kadosan lan saking kadurakan. Kawula paduka parengaken ugi sami ngraosaken woing pakaryan paduka ngantos paduka menika wungu saking sedo sumengko dhateng swarga. Menika inggih ndadosaken kawula menika kiniyataken ing iman. Duh Gusti Allah, kepareng kala nyuwun dhateng paduka supados gesang kawula menika kawarna dening iman kawula menika. Karena kalau mitadosi pilih iman kapitadosan menika kedah kebabar wonten ing sumedyaning lampah ingkang sumadya berkorban. Duh Gusti Allah, kepareng kala nyuwun dhateng paduka senajan kawula warganing pesamuan Kristen boten sedayan menika saged ngibadah ing pangibadah mirungga sesarengan wonten ing pangibadahing pasamuan ing gedung-gedung gereja sampun ngantos ngirangi syukur kawula dhateng paduka Duh Gusti Allah. Senajan kala kedah piyambakan wonten ing kamar piyambak mekaten ugi sesarengan kan setunggal kalih tiga sekawan kelompok alit ingkang sami ibadah kelompok. Sinagena Duh Gusti Allah kala menika tetep saged mbeblesaken wosing pakaryan paduka ingkang endah. Sinangsara lan sedo ingkang mulya. Tinebih kawula menika Duh Gusti Allah saking patraping gesang ngantos kawula menika sami sedo nesta. Duh Gusti Allah, kepareng kala nyuwun dhateng paduka supados pesamuan paduka menika paduka parengaken sami terus kemawon budidaya murih warganing pesamuan menika sinagetaken ngraosaken sih Allah lan babar gesang ingkang kawarna ing pangorbanan. Tentu mboten enteng tumraping pesamuan paduka Duh Gusti Allah ngantos sakmenika. Karena donya menika kawarna dening patraping gesang ingkang pados kabejan piyambak ngantos nilar ugi sumedyaning manah ngorbanaken sarira malah ngorbanaken sesami. Duh Gusti Allah perkawis ingkang mesti menika cengkah lan ingkang paduka kersakaken. Pesamuan-pesamuan paduka ing pundi-pundi papan langkung-langkung jaman sakmenika Duh Gusti Allah sinagedna sami terus kemawon babar gesang tentrem rahayu ingkang tuipun menika karena anggenipun mitados lan ngraosaken makna pengorbanan Yesus Kristus wonten ing gesang. Duh Gusti Allah kawula nyuwun dhateng paduka tumraping negari lan bangsa kawula menika. Wonten ing swasana pengetan-pengetan dinten ageng agami tumrap kawula umat Kristiani inggih Kamis Putih, Jumat Adi, Arabtus, Sabtu Sunyi lan inggih Minggu Paskah ngantos ugi ing titimangsanipun menika sumengkanipun Sang Kristus lan inggih rawuh paduka ing dinten Pentakosta. Sinagedna kawula pengeti winengku ing swasana ingkang mbingahaken ing negari kala Indonesia ngriki mirungganipun supados kawula menika inggih tetep kemawon nukulaken patraping gesang anggen kala sami manembah dhateng Allah lantaran anggen kawula sami ngetut agami-agami ingkang sami kawula ugemi
gesang kawarna ing patraping ugemi agami mawi patrap moderasi. Duh Gusti Allah, kalau nyuwun dhateng Paduka, tumraping rancangan ing negara bangsa kawula ing salebetipun bingkas pandemi menika, Duh Gusti Allah, Paduka ingkang berkahi sekathahing kangelanipun supados pancen wohipun kalau raosaken pandemi Covid menika sangsaya ical, kawula sangsaya pulih ing werni-werni babakaning gesang. Nyuwun pangapunten sekathahing dosa kawula Duh Gusti Allah. Nyuwun pangapunten. Inggih dosa kawula ingkang ketingal ingkang boten ketingal. Ingkang wonten ing angen-angen lan manah ing tetembungan lan patraping gesang Paduka pirak. Karena pakaryanipun Gusti Yesus Kristus anggen Paduka sedo lan wungu murih kawula menika kasinungan tentrem rahayu. Amin. Sederek-sederek kula ingkang kinasihan dening Gusti Allah, kula dherekaken sesarengan kita sami nglairaken pamuji gegayutan ugi kalian swasana kita ing swasana dinten Jumat Abdi lan Paskah. Kula dherekaken sami nyawisaken kidung KPJ 268. KPJ 268. Mekaten ijemanipun kidung menika. Panglipuring tiyang prehatos kelangenaning tias kula sakathah sumlanging batos kasirnaken sedaya. Sing swarga Gusti kang mulya karsa tumedhak mriki nyaur pundhat utang kula Gusti gung kula puji. Wonten padha-padha salajengipun ing gegayutan kaliyan pengorbanan sedo lan wunipun Gusti Yesus Kristus. 268 panglipuring tiyang prehatos. Panglipuring tiyang prehatos klangenaning tias kula sakathah sumlanging batos kasirnaken sadaya sing KPJ, beda tentu enggak pinanggi wonten ing KPK. Iba Gusti mlasi bangsa apes lan nista sing laknat Gusti ngluwari margi sangsara sedo riwewaspo Paduka nengket semane milih keluar kula sing hukuman bikamargi ning swargi. Pada 3 Gusti tinuwek enggalih dening poyo kang sengah pendune Allah kang adil senangi Gusti piyambak girisi Gusti sinio wonten
Mugia-mugiaken sami mengeti suasana Paskah lan inggih gesang-gesang salajengipun menika binerkahana ing Allah. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing para sedherek sedaya saking dinten menika ngantos ing saklami-laminipun. Amin.